Iya no, iki padha donga supaya brasku iki tetep lestari. Rembaka sak pinggire negeri soko mek go internasional. Karena kopi itu adalah komunitas cara berpikir. Jadi nek kowe sajake mumet, sajake stres, sajake bingung ngadepi masalah, kowe ben tenang, ben orang kuat, ngopi yo ngono lho. Lestarianku. Kuwi lho. Nek saya ngomong Mas. Ya anu iki goblok. Wis pamit sapa lho iki? Jamani to. Bolak-balik Jamani. Sing nyame sapa iki? Niki to. Benten apa anu? Lawa. Lawa petu. Lawa nyame wani. Anton. Disane iki kowe, jenengmu. Ya. Kowe Surya Badok. Monggo doyan mumpung. Rumah aku ini mumpung enek roti bakar malah aku enak. Kapan-kapan pas nonton itu dia kerjaan. Ini tebus itu bahasa kok enak. Tebus itu nanti ada yang pinggir-pinggir dalam. Yo aku sak palen karo blasku karo anu ini. Ku apa anu tengah dene toko Seul. Seul luas ae. Seul. Iki pokoke Pak Wasi. Toko nih. Jamani. Yo, lestari. Oke.
kalau perangane gamelan ki nang ora komplit to wong jenenge gedul. Ning nyatane kompak kabeh. Ora enek sing nganggep ning tengah-tengahe tabuhan. Lho lah yo tutuk kok ya makasih yo poso yo semangat. Nggih, iki sing aku iki tak wis mboke cacah. Sing bojoku. Tapi garwamu derek to? Nah, dianu tidak ini. Kok iki yo. Kok kene wong iki ono. Tapi iki yang Niki badhe nembang kula kalih nyatri duet. Badhe pantun. Lagu dadi jenenge duet. Duet niku jenenge duet. Nah, duet kuwi apa duet? Wah, duet kok lokal kok duet sing kae lho, Bos. Sing ngombe awan-awan seger duet. Wah. Niku jenenge ruwet. Awak dhewe kudu ngomong. Apa lagune apa nadane dipake? Oh iya, aku gampang nurut apa-apa tak bunyi. 1 2 3 SKD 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 siaran karepe dhewe. Ya, masuk lho iki. Masuk lho iki. Aku yo anu lho, SKD iki mulai karo panggilan suara iki. Ngaku, Jandu, Petri, Sitoke Budi. Yo melu kok Budi tak Budi itu yo Bud. 1.500. Ya, sampe cepet. Salah apa-apa. Iya. Dalu Mas. Selamat malam Sugeng Dalu. Kalau penonton kok kulon ketok mencorong. Kulon itu, Mas. Beneran ngendi kok kulon Ora ngambine. Dhewe nang kok kulon nang kulon iki. Anu kok Mekah Medina. tangan. Gak ning gulung-gulung pisan. Rejo tangan, Bu. Tapi kuwi lagu satu-satunya sing digoleki suara loro. Nggih, angel. Lagu wis cowok Digoleki suara. Lah, mulai kedawan, kon lolor kon ndi maklum DKI sing penting pas ngono lho. Nggih. Masalah. Apa Bos? Lagune apa Bos? Anu Mbak Deni. Nek sampeyan ku nembang apik, terus spesial saka aku, nenek hadiah yo piwulan. Alhamdulillah. HP. HP. HP-mu HP tenanan. Aku harapan palsu. Jadi nek nembang iku suara kula nanti terus Mas. Loh, puisi. Mau dalu soalnya kula nyanyi kat kombitar ngantos tulung aku terus nembang. On the road. Lokasi Mamburi. Aduh. Ini pokoknya setiap malam. Jadi untuk alas-alas saya. Pokoknya tenang. Tapi loh, on the road terus aku barengi SKD. Contoh-contohnya kok. Kita kan selalu on the road niku nyepaki makan sekitar 20. Wah, tenang, tananan tak cepat-cepat nih. Wong 20 lho. Anu jeneng tangani, tapi kan kadang apa niku ambil. Ora kambil ini yang bisa mudan itu kayak ampal. Ampal itu tak goyang ampal tak oseng-oseng. Ampal ini bangsane anu dekat kumpul lho. Heeh, kaya kumbang tapi luwih gede, luwih bilang. Sampai campur ini. Bilangnya lho, nyekel ini iki lho, repot. Gambreng gak apa-apa. Ngkes. Lah, iki lho oseng-oseng kes lho. Ya kuwi tenan iki lho, wangi nek udan. Tembangnya napa Mas? Lho, Manut jenengan. manut sampean. Sing penting ora kanca-kanca pekawit bisa. Anu, tembangnya Pak El. Apa? Pak Mantep. Aku ngenteni kamu kaya ngenteni mudune SKD. Loh, aku ku tenan sapa kok melok SKD, aku mesti disih susah. Lah,
Aku ngomong bojoku. Kan rumah lho. Kok adik PSKD ngomong teko adik wis kabilan yang membeli tadi. Delik, kok delik. Kang, Apa? jalan musik kok. Apa? Pot ojo nanti bilang. Yo, tenan pirang nang mesuk. Kan itu mulai SKKD pertama. Loh, yo panggah kuwi. Ya kan aku kan rohan. Aku kan konsisten. Konsisten Aku kan konsisten. Konsisten. Lah iki ono Pokoknya ini digawe tahunan sampai kota gak bisa nutupi wong ini. Lek nutupi ra apa-apa cewek dongamu elek bangsat. Terus ngeblungi lho ta sing ngono. Ora pasti kan apa ki mentune kan minggir ngene lho, miring ngene lho. Kayak pembagian bocoran lah. Iku suwi-suwi. Wis ya bojoku lek nyanyi SKD itu mari kuwi piye cara digital kaya ngene iki ya. Aku pagi ae enak rasane SKD Jalan kaya Tapi apa enggak? Enggak. Tani. Teni. Mami Bali apa? Betul. Langsung oke. Aku suarane kok damel mengke on the loop. Oke, persiapan lah, persiapan. Lek kelas suara. niki mangke yang dulu niki mangke mulai Blitar Ah. langsung Panjen situ Bondo. Aku kok pikir lho. Ora apa, kan mencari angin. Mau dan Situ Bondo mang ape. Heeh. Kan dulu niki mangke jam tunggal. Heeh. Situ Bondo mangke jam pinten nang tamu teng mriko. Heeh. Terus bungkusane niku di kene teng Gilimanuk. Bali. Harapan baru. Lek iso teko yang bisa. Jadi dari pangan oke iki aku tani ngono. Kok dan wis ngeroki ya. Ora apa lho, Bro. Iki kegiatan lho. Lho, pokoknya iso kerak-kerak berarti awake sehat. Ya. Penting kerak-kerak. Kula dadak penari. Penari. Ya. Paman Pemakai. Khusus lagu iki. Nggih. Sing tak dene iki kembali anak teni. Nggih. Oke. Itu paman pen. Ini paman ten, ini paman ten. Ini. Mas, ini mah juga kemana? Ya. Rasakan gue. Ceko. Kita pakune penyanyi guru tari. Nggih. Makune tok wis ketok lulus dina guru tari. Nah ya, Iki sejatine sapa? Sampai bos. itu mesti itu sing nyamar. Niki CEO nyamar dados tukang. Ngono. Tukang apa? Tukang rusak kancane. Delok ngadeke tanjake Sejarahe niki jelas kula sangertos. Juga ana. Kula niku riyen mboten saged joget. Heeh. Manten-manten jaman tahun pinten kula Tahun SD. piro? Tahun 48. Menika ingkang napa niku ngajari kula joget pertama kali. Oh, pas kowe juga diajar. Nggih ditonyone rai kula kalih jaman santet ya Saya diajari. diajari. Lah, jari itu masih joget tuh. Jari. Sanes Duduk duduk. jamari. Kok kan jamari. Niki dados kula saged joget jalanan. Serampat napa-napa nggih kakang kula niki. Ini pangapunten Mas, kan Mas Topik asmane sinten? Asmane Mas, namanya Paman Padi. Iki langsung Aku kok Pak iki wis ero. langsung mati kok. Kamu iso ayam lho Pak. Tembangnya nang teni penyanyi joget nggih Pak. Ten. Komplite asmane sinten penyanyi Bang? Bu Mas Harsono kalau pengen pikir Paman Peng. Peng. Bulan nang Amerika jadi paman Sam. Nih, Cok, tapi dari cok. Kayak isone iki. wow, kudu tak. Nggih, tidak tak. Wes tengah. Anteni Apa liane liane? apa liane nduk manut. Mana kula? Dangdut. Lalu apa lah sebarang manut lanang ini? Manut sing ngundang lho. Iya wes. Tapi apa susul Pak? Tembakanan. Gimana? Ayo. Anggo pakai wengi. Maya wengi udan rime rawe suwe. SKD siaran karepe Ya, ini mau contoh Pak. Contoh. Paman Peng.
jogetan gerakannya kaya iki. Nah, Banyuwangi asli. Yo, tembakan. Kowe bengkel karo tak dilak. Kalau yang dari yang kalau kan kudu gelut ae padha kaitane arep calon ning andalan Aja. Dusona. Ya. Tembakan iki yang bawa
Belanjane iso merak asimpir, jaman aku. Anu tol, kok. Cil. Nggih. Menika sampun anu sik ana iki kula sampaikan. Betul. Nek ora ana kula tak nutupi Nggih, monggo lakon on the road muga-muga lancar. Amin amin. Ojo lali ya khusus sampean karo Mbak Dewi, tim napa kuwi drama sukan. Dadi ning Kediri golek batako ya, lek ngopi ojo lali brasku ya. Ya, muyahe Segondo. Iya kan. Lah kono gone karo aku. Ya aku sing ngupik aku dhewe. Lho lah ya kita sama-sama. Nggih. Udah kamu pancen luar biasa. Nggih. Oke. Brasku. Sehat berasa confident. Terima kasih muga-muga sehat kabeh. Brasku tetep lestari, tetep mleboko saindene Nuswan. Amin. Allahumma Amin. Monggo dengarkan. Oke, Mbak Oke. Loh, sapa?